akeh wong kok ngarep aku ngarep apa kok mburi barang kowe iki kok ngarep apa nganu sing marung lho kawula cilik padha nelongso sandang pangan dikurangi kaum wanita diperkosa kaum priya kabeh disekesa akeh wong kerja paksa ngorbanake jendang aku rapal dong ngorbanake sanak batih lan tangga ngorbanake sanak batih lan tangga akeh wong kerja paksa ngorbanake sanak batih lan tangga saka wong Jawa kang ngatong bondo sebab edan karo